Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur tanpa kita atur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang uh, sampun paringi rahmat nikmat ke uh, kesehatan dateng kita sedaya. Amarga sih lan pangayomanipun kita sakit makempal bebarengan ing papan punika kanthi wilujeng tanpa alangan punapa punapa. Kangge Bapak Kepala Sekolah, para guru ingkang tanpa sabar paring piwulangan lan tuntunan saha konca-konca siswa sedaya ingkang kula tresnani lan kula banggaake. Tepangaken nami kula Triwidayanti Makriwi WRPK saka kelas 11 F4 nomor absen 29. Saderengipun kula ngaturaken pidhato nyuwun pangapunten saha saking panjenangan sedaya. Mugi saged paring pangapunten menawi wonten tembung kula ingkang kirang prayogi. Ing wekdal punika kula badhe ngaturaken pidhato kanthi irah-irane yaiku Pentinge Pendidikan Kanggo Masa Depan. Nah, para rawuh ingkang kinurmatan, pendidikan punika dasar utama tumrap kamajuan bangsa. Tanpa pendidikan, manusia so bakal kelangan arah lan orang duwe pepadang tanggung gaya cita-cita. Kanti pendidikan, kita bisa beda aja yang dising bener lan dising salah, yang ditindak aja lan dising ditinggal aja. Pendidikan uga orang mung tegesi sinau, moco, nulis, lan ngitung. Nanging yang luwe jari pendidikaniku pendidikan iku proses kanggo ngembang aja akal budi lan watak kayak pernah uh, kayak pepatah Jawa ngendiko yaiku uh, ngilmu iku kelakone kan dilaku sehingga artinya yaiku ngilmu ora cukup mung dipelajari nanging kudu ditindak ing urip sabendino nah para konca siswa kita saiki urip ing zaman modern sing kebak tantangan teknologi majukan dicepat kebutuhan urip saya tambah angel Mulai saka kuwi, wong sing ora duwe pendidikan bakal kering, ora isa so saingan lan angel gayu urip sing luwe becik. Yen kita pengen sukses, mesti kudu duwe tekad kanggo ake pendidikan. Saliyane iku, pendidikan uga ngajari kita bab tata krama lan sopan santun marang wong tua, guru lan sesami. Wong pinter dulu mesti bener, nanging wong sing bener mesti duwe ajining diri. Guru kita wis tulado kita, jenis, lan pangerten. Mula wis dadi kita kanggo ngajani lan ngrungokake nih. Nah, kita kudu eling, wong tua wis ngupaya keras supaya kita isa sekolah. Mula aja nganti nglarani ati ne wong tua, kanthi males sinau or, uh, utawa ora disiplin. yang saiki kita seragap dan sabar ing tembemburi kita bakal ngunduh wong pakarti jadi wong sukses dan bisa bangga wong tua dan bangsa kita uga kudu eling yen pendidikan orang mung tanggung jawab sekolah nanging uga tanggung jawab awak dewe saben dino ayangi ngisi waktu kan sinau mau buku lan nambah kauro aja uh, ojo isin takon marang guru lan ojo gampang nyara wong sing ora bakal tekan puncak sukses nilai saja kok ayo pada upaya, ganti sungguh-sungguh kanggo gayu pendidikan sing luhur ganti pendidikan kita bisa mengganti masa depan lan ganti e, masa depan sing cara kita bisa nggawa kamulian tumrap bangsa dan negara Menawi wonten tembung kula ingkang kirang prayogi utawi bingung menapa menapa panjenengan sedaya kula nyuwun pangapunten ingkang ageng. Matur nuwun sanget tumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kersa mirengaken pidato kula kanthi sabar. Kelinga, sapa sing sregep sinau bakal munduh kamulyan. Mulai ajeng kanggo uti kaworo amarka kaworo ku urip sekian pidhato saking kula muji-muji pidhato kula niki sedaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh